Soalnya apa aku arek bahas masalah-masalah jomblo ngene iki ya. Dhewe iki mesti mikir lan rumangsa yo. Nek pas awake dhewe jomblo apa single, mesti sing mbok rasakno, ngresula, sok lara ati, merasa kesepian dan merasa menjadi manusia yang paling sengsara di dunia ini. Apa meneh enek wong upload foto kemesraan dan keuwuhan karo mantanmu di medsos. Terus kowe mesti batin, "Yan." Tetapi masih banyak orang di luar sana yang walaupun dirinya jomblo atau single, tetapi yuk biasa wae seneng kaya ora nek masalah ngono. Nah, perilaku iki sing patut dicontoh. Amarga apa? Mereka para jobi, pikirannya itu sangat intelektual dan dinamis. Wong-wongane kuwi pikirannya lebih teratur dan rapi, guys. Wong ini ki biasanya gak patek seneng tentang drama perbucinan, percintaan, dan hal-hal yang menurut mereka menghabiskan banyak waktu untuk dihabiskan dengan cinta buta dan cinta yang belum pasti mereka. Mungkin ya. Tapi ya sangat ada perbedaan nih karo wong sing jomblo sing selalu merasa kesepian dan tersiksa. Mereka di dalam pikirannya iki isi-isine nganggur. Woi, ngapa kanmu? Lah dhuwur kuwi apa? Ya anda. Ya ngono lah kira-kira. Ada beberapa faktor yang mempengaruhi jiwa sang jomblo menjadi seorang Jones. Nomor 1, faktor konco. Koncomu kabeh wis padha duwe doi dan kowe isih ngono-ngono ae. Dan itu membuatmu menjadi sedikit Next, sing kedua, faktor wong tua. Akeh wong tua sing gak mulai anake pacaran mergo kon fokus karo pelajaran lan sak piturute kuwi. Tapi gak sithik wong tua sing kaya ngene iki lho. Ini ya boleh. Pak, iki gawe video iki sik arep tak upload ning YouTube. Ning kamar ae. Wong metu-metu kono, golek-golek pacar. Arep kalah karo Heru kuwi. Heru harus bebelan karo pacare. Kowe yang dulu kamar ae cian. Sing kedua, faktor penampilan. Rata-rata penampilannya cah enom iku necis, gaul, dan good looking. Tapi ya akeh lho cah enom iku nek berpenampilan opo enake dan sederhana. Contohnya dhewe aku. Dan dia bahagia, tetapi semua itu berubah ketika mbok macak sing ganteng. Nek ngono wae nek sing seneng piye terus. Tolong kawan, jangan nilai orang itu dari penampilannya saja ya. Ya, there are other people out and we're supreme. So Inggris artinya apa bos? Ya, diartikan mungkin tidak ada artinya tadi. Dan jangan lupa selalu bersyukur atas apa yang kau dapatkan dan apa yang kau punya saat ini, guys. Nah, mungkin menulai ya. Mungkin dari beberapa itu dan masih banyak lagi sebenarnya yang membuat pemuda Indonesia ini kadang galau. Sampai jumpa. Negara ini demokratis loh. Ya, there are other people out. Tapi ya kayak cak enom itu berpenampilan opo enake dan sederhana. Contohnya dhewe